Iya. Roh macan. Macan ke? Roh. Lah kan makan daging, sehat, kuat. Makan daging, tapi nek menungso kakean daging, stroke. Macan ke ya stroke, Mas. Macan kok stroke. Macan ke malah parah bendina mangan daging ki. Lah kok iso ki? Mlakune wis berangkang lho, Mas. Mlakune Oh, berarti macan kae iki mlaku berangkang mergo kolesterol kae dilongkas asam urat, Dik. Mas. Kancung. Ora nyongko orang. Ora nyongko orang ira anggon. Iki diedel-edel ki lho. Kalau dilihat dari posturnya yang seperti ini, Ya. ini kalau sepeda motor karo kendaraan ini bukan sepeda motor, Pak, tapi lebih kepada mobil. Mobil. Itu adalah mobil Isuzu Panther. Oh, apa kuwi, Mas? Sungguh-sungguh pantatnya bikin gemeter. Pantatnya. Pokoknya ngerti gue melakukan ndul. Ya ora. Pokoknya kayak poliponik. Kok poliponik loh. Bergetar. Pun Mas, olarine pun pejah kok. Apa cek urip ta? Wilujeng dalu Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Yudo. Nggih, sugeng dalu alhamdulillah. Dalu punika saged kepanggih kalian panjenengan wonten ing desa Teluk Wetan yang pada malam hari ini mengadakan sedekah bumi. Tepuk tangan untuk warga Teluk Wetan. Nggih. Dan
Alhamdulillah yo Mas. Nggih. Kelakon tenan sing diantu-antu wis lumaku, Nggih. sing dianti-anti wis lumadi. Lumadi. Ah, kados pundi Mas pawartosanipun? Alhamdulillah sehat walafiat. Nggih. Saking ngawi kalau mau jam 5 Jam gangsal. dugi mriki 8:30 langsung jujuk wonten ing balai desa ingkang jawedenge Pesik. Kok apa-apa kok urung-urung kok wis ngrembug WC. Wah, jan tenan, tapi saestu hebat luar biasa apresiasi untuk perangkat desa wonten ing desa Teluk Wetan. Apresiasi ngono dos pundi? Apresiasinya panitianipun terampil terengginas tur ya cepet, dasar tempat transit atau balai desanya juga hebat. Nggih sayange mung sitok niku, Napa? jedinge renek ciduke niku lho. Panitiane perangkate tenan nih Mas yo, elok bergas ya Mas. Bergas Anggone ngrumati awake dhewe saestu. Wah, acara dalu punika mboten mungkin luwe. Amarga disponsori kalian seblak Mbak Sum niku ngarep niku. Saking cekate saking bergase. Nggih, Iya toh. Wedang sing dijempake nggih. urung nganti diombe wis dikukuti meneh. Maksudnya dikukuti golekno sing anyar, Nah, Mas. iya. Wah, luar biasa menika. Nah. Awan-awan ning pinggir sumur wong sak Teluk Wetan panjang umur. Awan-awan ning pinggir kali wong sak Teluk Wetan banyak rejeki. Awan-awan ngombe es teh wong sak Teluk Wetan duweke akeh. Awan-awan mangan nanas wong sak Teluk Wetan utange lunas. Amin. Wamine banter ke mekare joweru mesti jelas. Ketara angger bathuke nglengong-lengong ini mesti wah jan luar biasa. Nggih. Sedekah bumi menika agenda tahunan sampun dipun aturaken tahun-tahun kalian warga masyarakat wonten ing Teluk Wetan. Nggih, sangat meriah Mas. Sangat meriah. Kula niku nek karo warga Teluk Wetan iki pun apal sanget Mas. Lho, sampean karo warga mriki pun akrab. Akrab kabeh. Desa Teluk Wetan itu terdiri dari 3 RW. Dari 3 RW. Oke, 3 RW 25 RT. Jumlah penduduk 11.000, rondone 800. Alah. Kok ya iso tekan rondo kok ya apal men iki lho. Alah kula sensus kok kula cateti setunggal-setunggal lang Pak Kepala Desa Pak Inggine. Kanca plek Pak Budi Santoso. Pak Inggi karo jenenge kanca plek. Alah Pak Budi Santoso pun pirsa piyaine to panjenengan. Ampun, lah jenengan pun pirsa dereng. Alah, apal kula kalih Pak. Jajal sing ngendi Pak jajal? Budi Santoso pokok angger wonge ireng. Ditanggap apik-apik malah ngelokke ireng iki piye Boten kok. maksude anune niku lho cat rumahnya Oh, itu iya. hitam. Niku nggih daleme Pak Budi Santoso. Lah jenengan pirsa ora gawe wonten budi Pak jajal. Budi Santoso masuk boten pirsa. Lah, ayo kowe nek anu iki. Lho. Kanca kula kersane anu riyen. Kok sik tak urus sik sampean. Sinten? Jarene ngendikane kanca plek. Kanca plek. Kanca kuwentel. Kanca kentel. Karo susu kental manis iki luwih kentel Kowe sampean. kentel niku. Jajal sing ngendi piye? Pak Budi Santoso niku piyayine ingkang niku lho. Ndi? Niku lho. Nah. Ngeten Mas. Ora aruh. Ora jenenganmu mriki wonten rencange mboten? Dewi. Sing dicekoki aku, ora usah omong kowe. Kula piyambakan. Oh, piyambakan. Jelalah menika kala wau napa saderenge budal sampun dipun WA kalian panjenenganipun Bapak Inggi. Nggih. Jelalah kula WA mboten gadah kula bales WC. Dah. Menika WA yo WA to. kula bales WA, Mas Yudo sampean ampun piyambak. Tulung digawakno dagelan supaya desa ana ing Teluk Wetan ki aman lan damai. Oh. Lah menika kula gawakno dagelan sing rupane kaya cok bakal. Lah menika. Ora, kon gawake dagelan amrih damai tentram. Tentram. Lah iki gawake dagelan apa gawake tumbal? Rencana mungkin nek mboten aman sing dipendem nggih niki. Kowe melu usul to, masa kok iso lho. Lak tok ae. Usul piye ngomong urung kancan. Rokok njaluk jatah, mangan njaluk imbuh, meneng wae. Apa apik ngono kuwi? Wis sampean apa apik? Jak omong ket mau madhep rono, mbok madhep rene. Jenenge dalang ki yo ngadep debok. Ora mungkin kok dalang kon madhep rene iki lho. Berarti yo dalang umum. Loh. Dalang yo gawe sing gak umum. Contone? Yo madhep rene. Oh ngono. Itu mana? Sik ta. Main kreatif.
Adat budaya tinggarane para wali lho Mas. Tinggarane para leluhur sing wis surut ing kasedan jati sing kudu diuri-uri. Bener. Dalang ki ngudal piwulang. Nggih. Piwulang sing becik ayo dienggo, sing elek ditinggalne. Nek wis madhep rono kuwi adalah pakem utawa paugeran seorang dalang kuwi mesti ngadep debok, ngadep kelir. Pakem tetep digawe ya apik Mas. Ya. Ning awake dhewe sebagai generasi penerus itu berbicara tentang modern ya ta? Alah rupamu kaya cepuk. Ayo. Bicara masalah modern ki lho, wong ki ngomong modern ki disesuaikne karo wajah. Lah nek sing ngomong aku sapa ya sing ngomong, "Oh Mas Yudo dasar wonge ganteng kulite putih, ya ampun baguse. Wong kok gantenge kaya ngono ya ampun." Lah nek aku ora bagus. Kalau potonganmu kaya blekok moncrot ngono kok. Tapi kan manis. Ayo mbok ditakokne karo warga masyarakat kene. Lah monggo. Lho silahkan kowe jajal. Aku takok apa? Lho. Ya di masyarakat sebagai dewan juri, masyarakat sebagai tim penilai. Mas Kumet ganteng napa elek? Kru. Survei membuktikan. Lho, kok iso cengengesan ki lho? Lah muni piye? Muni elekne lho. Balenane to. Anu takokno neh Mas. Kowe dhewe kok takok dhewe duwe cangkem kok iso. Anu. Kula elek napa ganteng? Ah, Elek. Elek no. Lho. Kudune ki adat saben wong nek dionekke elek ki nesu. elek Utawa nesu. piye? Lah kok malah elek kok bangga. Aku gak nesu Mas. Lah kok ngono? Lho bojoku dhewe ngomong aku elek kok. Dadi aku gak gumun. Mas Yudo ganteng napa elek? Lho, ganteng krungu pra kupingmu. Enek sing arep ngomong ganteng karo elek dadine ora. Wong kok iso. Dadine Masyarakat sing hebat kaya ngene iki patut untuk diacungi jempol, Mas. Nggih. Ora kaya daerah nggonmu. Ngapa to, Pak? Alah karo tanggoe do ora gelem nyopo, karo dulur do ora gelem akur. Beda karo kene. Tanggane tuku kulkas, atine panas. Tanggane tuku gelang, atine melang-melang. Tanggane tuku kalung, atine bingung. Tanggane tuku ceret. Mencret. Nah. Kuwi. Kok apal daerah nggon aku ki kok apal to? Lah aku ki apal lho, kula kan suwe to manggok ning nggo celangap. Manggok ning celangap. Kali diduk. Nggon aku pancen Daerah nggonmu. ketoke apik ning apik njaba, Mas. Masyarakat nggonmu itu terlalu terkontaminasi dengan kehidupan di ibu kota. Iya. Paling tidak kalau kita hidup di warga masyarakat ini, yang kita butuhkan itu keguyup rukunan, Mas. Betul. Iya toh. Kegotong royongan. Gotong royongan mulane kanggo masyarakat kene kabeh muga-muga tak dongakno sehat wal afiat Allahumma. Bocah-bocah sing cilik-cilik sing sekolah sing golek ngilmu tak dongakno pinter kabeh Allahumma. Nah, pinter kuncine wong sok ben iso moncar, iso golek duweke akeh ki mergo sranane dengan kepandaian, dengan ilmu pinter kuwi lho. Donga ora kulakane kok ndongakno ya sing lengkap. Mugi-mugi sedaya penonton ingkang rawuh Teluk Wetan mugi-mugi sugih. Banter aminku lho. Mugi-mugi sugih Allahumma. Mugi-mugi pinter Allahumma. Lho. Lah kok sugih karo pinter bengokane banter ndi mau? Banter sugih. Kok iso ngono? Ha iso no penting kok. Lho ya penting pinter to, Aya Mas. pinter iki apa? Lho, dalang ki ya mergo pinter, dalang mergo sinau akhirnya ditanggap mergo kepinterane. Halo, ora mesti wong pinter mesti sugih. Lho, iya ta kok iso. Masuk to Pak nggih? Masuk. Wah, iki aja. Wong pinter ki malah bahaya. Sampean ngerti? Apa? Kasus-kasus ning TV pembobolan ATM. Kayak wong pinter lho. Kayak nek gak pinter mesti kesetrum ndase. Kayak ora sugih-sugih. Ya gur ngono tok. Maksudnya kan mbah-mbah biyen ki wis menehi filosofi lewat tembang to. Tembang apa? Lho, piye to bocah pinter besok dadi dokter. Tumpakane motor helikopter. Gak enak ri. Enak lho. Wah, apa? Ora penak. Ora enak kok joget kowe.
Ora penak kok melu joget ki lho. Lah dikendangi maneh man. Para sepuh, para wimpune wis ngendika belajarlah sampai ke negeri Cina. Lah, kuwi lho rungono kupingmu. Kuncine wong alam dunya iku kudu pinter. Rak yo ngene to Mas Yudo. Betul, Oh. betul. Belajarlah sampai Ke negeri Cina. lah kok kemajon sampean. Lah kok iso? Oh teko Teluk Wetan nganggo Google Map kok. Kok teko Cina. Mas. Wes berat omongan karo SDM rendahi berat, Mas. Iki Kok pepatah atasono? mengatakan, kaya lagu-lagu mau ki artinya juga pepatah mengatakan. Lah jare bocah pinter besok Jadi dokter. berarti dokter kabeh pinter. Pinter Ora dokter. ora mesti. Lho iku ditapuk cangkemmu lho, dokter pinter kok iso. Ora kabeh dokter. Ih, bocah lambene kok iso. Ora kabeh. Iki lho. Dokter ki pinter. Ora kabeh. Iki lho. Bisa berak. Gasar repot-repot. Lambe diodot-odot. Kok iso sampean ngengkeli mau Kamu sudah menjatuhkan dan menyepelekan derajat seorang profesi dokter. Bukan berarti saya menyepelekan, tapi ada dasarnya ora kabeh dokter pinter. Lah kok iso? Lah nek dokter kabeh pinter mesti aku lagi periksa teko no, tensi ini. Lah nyatane aku teko, kenapa Mas? Lah nek ngerti nyapa rene aku. Dokter iku kudune ngerti. Aja kok terus nyepele wong diperiksa gur tul ndak apa-apa Pak. Lho wong ora kulaan mbok ditutul rata. Iya ta? Mas, walaupun cuma ditul-tul itu namanya diagnosa. Dokter sudah mampu menganalisa. Loromu ki apa ki wis ngerti mergo ditutul kuwi mang. Tul-tul loro kuwi mang. Keluargane dokter sampean. Ketoke kok bantu dokter ngeyel. Ora kok bantu, memang dokter kuwi tugasnya meriksa pasien. Saiki sampean sebagai koncoku lho ya. Oke. Aku ditul-tul gak apa-apa Mas. Sampean cukup dirawat di jalan. Ya. Lah aku yang nesu to Mas. Lah kok nesu lho? Loh, lah ya lah nek gak nek truk liwat. Lah nek apa bongko no Mas. Dirawat kok nang dalan ya padha karo liyane, padha-padha mbayare kok. Mbok ya dirawat sing apik, dipasang infus bubuk. Sesuk mari dirawat nang dalan nih. Kendaraan akeh kok. Ya ampun cah pekok. Ngene lho maksudnya rawat jalan ki nek ngrawat ki karo mlaku ngono lho. Apa iso? Masang infus piye? Amit Pak, amit. Ini ki wancine nguntil pal. Untal pil. Untal pil. Ora iso Mas, kudu awake dhewe di tempat ngono. Maksudnya rawat jalan sing dikarepne doktere, kowe rawat jalan. Nggih. Kowe ki ora nginep. Loh, pancen gak keluarga, Mas. Nek keluarga aku nginep. Kenale ora kok kon nginep. Ngrawate ki lho karo mlaku. Ora iso. Kok nek masang infus piye? Perawatnya terus riwari ngono berarti. Nanti ya pasien kayak mau. Kok gak penak. Ora dikon nginep. Lah yo dudu keluarga. Nek keluarga aku nginep yo. Ala tukang son ora nek kabel lecet ta? Nggih apa to Mas? Lagi apa? Tak nyetrum cangkemmu lho. Dijak omongan kok ora paham-paham to kowe Ya iki ora omongan. ora ngerti dhewe doktere kok. Paling ngono dirawat di jalan Mas. Sampean ini Bapak seneng makan kambing ya? Iya Dok, enggak boleh Mas karena kambing itu mengandung kolesterol. Betul. Ya, bener, apa yang dikatakan dokter sudah pas, tepat dan betul. Kambing itu mengandung kolesterol, akhirnya darah tinggi. Ono cah pekok. Lagi musuhku tambah loro, Ji. Ro. Loh, Lah, kok aku iso? ya bener wong biasane ya koyo ngono ya Mas Ya Yudo. betul. Heeh. Kambing itu mengandung kolesterol. Mas, sampean ini SSN loh. Alah. Dalam Se. berdasarkan kuliah loh. Ya. Lah kok terima kambing mengandung kolesterol kok gitu. Lah karena ya ngono Benar kuwi mengiyakan. ngendikane. Mulai tahun 1 sampai saiki. Apa? Kambing itu mengandung cempe, Mas. Ora enek kambing kok mengandung kolesterol ki gak enek. Oh. Masa kolesterolnya lanang apa wedok? Ya ora enek. Sik. Kambing mengandung kolesterol. Ora salah. Lah kambing mengandung Ya cempe to, Mas. Ini gak lanang ya wedok ndi ngene kale. ora mungkin kok kambing harus kolesterol. Ora enek to. Iya. Kolesterolnya Sing lahir. dikarepne Pak Dokter, manusia itu beda dengan hewan. Kalau manusia itu terlalu banyak makan daging, itu akhirnya stroke. Nggak bisa jalan. Asam urat. Tapi kalau hewan Hewan enggak apa-apa. nggak apa-apa, justru harus makan daging. Hewan itu pemakan segalanya. Oh. Contohnya kayak macan. Iya. Roh macan. Macan ke Roh. roh. Lah kan makan daging.
sehat, kuat, makan daging, tapi nek menungso kakean daging, stroke. Macan ki ya stroke, Mas. Macan kok stroke. Macan ki malah parah bendina mangan daging ki. Lah kok iso ki? Mlakune wis brangkang lho, Mas. Mlakune wis Oh, berarti macan kae iki mlaku brangkang mergo kolesterol kae dilongkas asam urat, Dik. Mas. Mas Iksan isu tak WA. Apa? Mas dalam gempun aku. ya asli. Wong kaya nuwun sewu lho Mas Iksan nggih. Pripun? Wong omongan celemang-celemong, awakmu ki mung rakitang sethithik. Omong tembung sak tembung ki mbok sing mengandung unsur ilmiah. Lah Paling ora awake dhewe sedekah bumi piye supaya warga masyarakat iki guyub rukun ndongane ndongakno sing apik. Kok iso macan kakean daging terus kaya kena asam urat ini ra. Dan kene iki jane ndongakno sing apik nanggap dagelan apa kiai kok. Oh nanggap dagelan yo ngene iki. Lah kok iso ngeyel ae. Lho, masih seorang dagelan awake dhewe bleger seorang dagelan. Tapi tembung saklimah rakitang omongan apapun awake dhewe kan ndonga sing apik kanggo para penonton. Ngono lho, Pri. Kok iso pri? Ah jenenge kan Supri. Kita omongno ora. Apa? Yuda iki. Apa? Jenenge asline kan gitu iki. Masyarakat bagaimana kelihatan bisa kompak, desa sini supaya maju, kuwi kudune dikapakne. Ya, ya dileh. Maju, Bu. Maju. Enggak begitu, Mas Ewe ninggali apa kanggo warga kene ngene lho. Lho, ninggali apa? Lho awake dhewe iki engko arep-arep disangoni kok ninggali lho. Awake dhewe iki butuh. Enggak masyarakate ben piye ngene lho. Ya ben ngene wae. Alah. Ngomongan ra. Delok to wis padha kompak madhep rene kabeh ya wis to, Mas. Minimal walaupun sepatah dua patah kata awakmu kan wis pirsa to panjenengane Pak Inggi. Dereng. Wong mau wis mangan sate kebon tak rong piring kok urung ki lho. Oh iya. Pak Budi Santoso. Pak Budi Santoso. Piyaine sing lho. Nggih. Sing piye? Sing kuning. Ditanggap kok, Mas. Aku ya sing jujur ning ngomong. Ya jujur saru dan apa iki kok ireng. Aja ngelokne lho. Siapa sing ngelak? Pak Budi kae ketok ireng mergo ora kesorotan lampu. Tapi nek kesorotan lampu, Piye, Mas? Yo kuwileng-kileng ngono. Malah gilap ngono. Pak Budi Santoso. Nggih. Asma kinarya Japa. japa. Budi. Budi. Bu. Bu. Bukti cinta kepada warga masyarakat Teluk Wetan dibuktikan pada malam hari ini untuk memberikan hiburan kepada warga masyarakat pagelaran wayang kulit. Tepuk tangan Teluk Wetan. Bu. Di mana bumiku pijak, di situ langitku junjung, jiwa raga dan semuanya demi pembangunan desa Teluk Wetan. Ye. Kok ye bisa? San. Sandarane mung telu, Mas. Napa niku? Siji agama, budaya lan negara. Agamane dilaksanakan, negarane ya ditaati, budayane ya dilakukan. Yo pening. Tata tentrem warga masyarakat Teluk Wetan yang diutamakan pokok warga masyarakate guyub rukun ayem tentrem mulya lan tinata. Sapa ngerti engko bar mudhun ditambahi sangune. Alah. Iya ora? Gak mungkin. Kok iso kowe ngelokne gak mungkin iki lho. Aku lho nerjemahno Inggi daerah nggonku apik ngene iki medhun aku disangoni 2 yuta. Aku ya daerah kono. Lah nek Inggi kene. Kene medit-medit. Ra bareng ngelokne kowe aja ngono kowe macem-macem karo Pak Inggi rumah sakmu nek iso kaya bagus-bagus dhewe lho Pak Inggi mbok lolokne kaya nek Pak Inggi nesu terus kowe kaya ngapa? Ngomong golek selae kok renek. Ayo kowe menerjemahkan saiki sapa njajal iso apa ora? Lho. Apa kuwi? Nggawa kerepekan iki lho. Donga. Nasikun. Bahasa nasikun sapa? Lah iki aku ngerti-ngerti lagi teko, Mas. Lho. Lah iki opo gak bate iku tak waca kok lagu. Lah iki kene apa-apane ngono.
Biasanya gandeng biru apa abang ning ra masalah. Ra masalah awake wis ditanggap ki wis matur nuwun. Sapa ngerti tahun ngarep. Lho, Sop nangkap kene. nanggap orkes. Nyu papala. Nanggap awake dhewe. Nggih. Wong kok iso Menghibur masyarakat Teluk Wetan, Mas. Heeh. Nggih, anu nyun sewu, nggih ku gedhe lho. Apane? Apane? Nggonmu ya cilik ngono kuwi lho kok njaluk gedhe. Iki lho. Pengen gedhe ya slendiki. Malah ngelu kok ya. Wong kok iso menghibur Bapak Ibu warga masyarakat yang hadir pada malam hari ini. Betul. Paling ora nggih pripun Mas? Kene agamane ya kenthel. Nggih. Sadurunge ngono ki muka Dimas sing apik, sing becik. Napa saged to Mas? Lho, lho, Mas lho, wong lho, potongane lho. kaya pentol korek ngene kok. Kon muka Dimas ki lho muka Dimas sing kaya ngapa? Kurang ngerti ceritane ya, Pak. Ora ngerti ning Galdawa kae ya. Lah, Piye njajal? gak tahu sing piye, Pak. Ya karo sedulurmu lanang lho. Lali aku. Neng Segal Dawa jaman kowe karo Yon kuwi lho. Gak. Ayo ndak jajal nek iso muka Dimas sing apik. Cik. Kene lho dicopot ben rada kaya kiai tenan. Bocah kok iso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah ya bocah cak pentil kok suarane kaya ngono. Gedhem ora Umum, apike ra. Iya lah. Allah. Malah cengengesan iki lho. Lah aku kudu Kabeh memperhatikan lho. Warga masyarakat iki kabeh delok to. Ha. kaya ngono kok iso kompak. Lah cengengesan ra. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wayangan ora pengajian iki, wayangan. Sholatu wassalam Iki wayangan ya ora pengajian, Jarene kon pengajian muka Dimas sik. Sing apik becine dienggo iki. Apa? Blakone dienggo kok. Karepku ben padha kancamu sitoke kene Pak. Oh iya kan. Sampe toke jenenge kene. Alah lali ya. Kaya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. menghayati. Lah ngopo kok sing apik mimik wajah ya sing apik muka Dimas kok karo meram-merem jane ngopo? Menghayati perang. Oh, menghayati. Perang. Sholatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin. Nyapa kok nangis? Wong awake dhewe sewandrone iki kon menghibur, ora malah sedih. Masyarakat ben gembira ki piye kok malah nangis? Ngopo Kok malah sing apik sing teko sing wijak nek masalah apa? Keluargamu piye? Ora apa-apa keluargaku ora apa-apa. Dulur-dulurmu enek masalah. Aman ora apa-apa dulur. kok uanganmu apik to, Mas? Alhamdulillah ra apa-apa. Anakmu sehat. Sehat Lah, kabeh. Rumah ngopo kok- tangga beres ya. Beres kabeh. Mbok rasah nangis, mbok rasah nangis. Ditanggap larang-larang bayar lunas tekan kene gur nangis sing ngopo? Ora nangis piye pikiran to, Pak? Alah aku paling paham, aku paling nyapa nangis. Lah piye sikilku mbok ideki lah, aku gak ngideki lah, aku ora Oh. ngideki. Aku ora ngideki lho. Paling Panggungnya ya jembar. paling kowe arep banjol kuwi paling. Ora. Paling. Ora kowe. Ah ya. Paling aku nangis apa lho sikilku mbok ideki lah, aku ada lho, aku ada lho. Lah kowe ora ngrasakno. Au. Nyapa lho, wong iki mbok sing bergas kaya aku kene lho. Mata jelalatan. Kowe ora ngrasakne we. Nyapa? Ndasku ki lho umut. Lah ngopo lho? Wong Mas Yuda nggo blakon ya apik. Aku ora apa-apa lho, aku ora apa-apa. Nah, apik. Tane. Iki jelas positif fresh care iki. Berat aku. Ora ada jajal to Mas, ceken jane kene apane iso nesu karepe dhewe iki piye? Wong ora enek apa-apa. Lah iya, jajal kon nyambuk kono. Jajal ndang lho ora enek apa-apa lho, ha. Ha, Oh. ora ta? Ora mampu ta? Aleman. Ora mampu delok ta? Ha, ora mampu. Ora mampu. Ora
ora mampu. Lah iya gak mampu kok. Nah, diagem sing apik, diagem sing apik. Lentik kuping ora. Kil diagem sing apik ini ra iso. Piye? Apa nek apa meneh omong ngerti kok. Sambutan mewakili Bapak Inggi. Para bapak-bapak, Bapakmu kok akeh emeng lho. Anak arisan no apa piye kowe iki? ibu-ibu, Ibu makane nek ngemik piye? Mbak sedot sitak-sitak ngono. Aku mbayangne. Wong kok iso. saya di sini. Wis seru, sing arane ning alun-alun ya sapa? Iki ning Teluk Wetan balik desa. Malam ini Sing arane awan ya sapa? Anggere nek lampune ngene iki bengi. Goblok lak. pun. Lho. Lah dinteni apik-apik malah empun iki Pak Pak. iso nesu iki kok. Renek bener belas kok. Aku tak menyanyi kanggo masyarakat. Apa iso nyanyi kowe? Lho nguyoi segara. Nguyai. Yai kok nguyoi. Nguyai segara. Nguyai Jajal segara. dites nek nyoto-nyoto iso nyanyi. Slendro, Mas. Weh. Slendro saiki bos campur sari debagong. Ngopo meneh? Gak ben semangat, Mas. Oh iya. Nah, kurang semangat. Dorene tak ben saya semangat dorene. Mau silek ya? Ya percaya. Ayo ndang kowe arek apa? Memberikan sesuatu dengan masyarakat apa? Musik juga ada. Niku slendro nggih. Slendro iki. Oke, bon. Saploke pedhot karo kono ya ngerti gamelan ya. Mas. Ngerti gamelan. Piye to? Aku ya lagi ngerti iki ya. Bon, cukup. Aminor, Mas. Kowe iki kok celalaknya apa wis teko slendro bareng Ayo ngono. enek gawean ngono tok. Kibote dibuka kibote. Kibate. Volume naikkan. Alah. Gowo apa ya? Wis mak. Coba. Bagaikan Enak elok. rahwana mencuri Dewi Sinta. Kamu kuncinya apa, Mas? Duka. Loh. Masih kunci nada itu apa? Kunci iki judulnya apa mau? Enek wong puisi ya takut. Nyanyi. Iki mau judulnya lagunya apa? Aminer iki Aminor. Duka judulnya Mansur S. Oh, Mansur S. Kuncine? Kuncine minor. Oh, nak ngene iki Apa kuncine lagu? A minor. A minor. Nak lagu Mawar Hitam ke kuncine apa, Mas? Mawar hitam paling G ya kena. Oh, nak kuncine Mawar biru. Mawar biru C. Oh, lah Kuncine nak. C. Nak kuncine Bojo Galak. Ya pasrah ngono. Kok pasrah Kok- piye lho kucine bojo galak. Bojo galak anggere awake dhewe meneng ora sida galak, Mas. Sapa sing digalaki? Tekon ding. Kau Balik awak. Akbar. Iya toh malah dan anu pertama Mari aku cah pondok kudu adat, Mas. Pondok apa, Mas? Bersalin. kau bagaikan rahwana. Lulusanmu noto ya elok tenan ya. Lah tenan pokoke. Mencuri Dewi Sinta dari tangan Sri kapan kau Lah. Rama Ngono lho. Rama Ngono, nyapa ta? wekku dhewe Ngabape dhewe kok pangkling. Iya, heeh. susi kelaminnya biru. Alah. Piye? Nyapa kok susi kelaminnya biru? Apa bar dicet? Kok dicat gitu. Ngene lho.
kursi pelaminan biru. Ora kok susi kelaminnya biru. Perketapuk opo? Salah kok nyanyi dagelan no. Wong kok iso nyanyi ya sing iso-iso wae lah mumpung disiapi mbak-mbak kaya ngene iki. Merayu dong. Akan ada mbak-mbak presiden. Betul betul. Ini namanya mbak siapa? Tolong mic-nya dipegang. Ini belum bawa mic. Pegang. Setrum iki setrum. Jangan tuh nanti kesetrum, ketut sandasnya. Iki mau fresker apa tuh kok? Ora apa-apa. Kok manjing. Minyak, minyak telon. Dinane kagak ngene. Iki selamat aku gondrong. Lagi mondol kok mulak. Wong kok iso. Wilujeng dalu, Mbak. Wilujeng dalu, Om. Namanya Mbak siapa yang ini kok baru sekali ini kelihatannya kita berjumpa. Baru lahir niki. Baru lahir. Pantesan Pantesan urung patek tukul. Baru lahir. Baru lahir kalau di tempat saya namanya Bayek. Di sini apa ya? Yo. Lah piye manuk piye ngono kae kok iso. Biji kene kok ya. Namanya siapa tadi? Dari tepangan Abdullah Adinda Putri. Adinda Putri. Niki enten sing bojone niku mboten? Niki. Ora enek. Mboten enten. Los ya. Los awak dhewe los Ya Mbak ngono, Adinda Mas. Putri ke nuwun sewu ya Mas ya. Oh. Iki nek cara kendaraan. Nggih. Iki nek cara kendaraan Yamaha. Yamaha. Artinya yang mau harap antri. Saking Yamaha. apike sing mau antri. Yang mau harap antri. Beda nek karo sampean, Mbak. Sampean asmane Namanya apa gitu, pakai namanya? mic? Namanya pakai mic. Piye? Nggih, saking dalu, Om. Dalu. Nggih, kula Teko asmane Mas, asmane teko. Umi Mas, Umi Patiratun. Umi. Umi Pati Ratu. Iki nek cara kendaraan ya Mas. Kendaraan ya. apa? Wonge kan kuru ngene iki. Kuru, Nah, Pak? kuru. Wong kuru ki umure dawa nyawane awet. Kok iso, Pak? Soalnya nyawane anggere dijabut nyantol ning igo-igo lho ngono. Terus balik nah. Ibarat kendaraan ini adalah Suzuki. Suzuki. Suka-suka kaum laki-laki. Ayah. Yudai sae. Pri tak tapuk lho pri. Dado. Lho kowe prapri. Ki Suzuki. Ki susu. Suka-suka kaum laki-laki. Laki-laki. Beda kalau yang di tengah. Ini Namanya Mbak siapa? Coba namanya Mbak siapa? Wah. Batuknya yang ada selambunya itu. Gorden. Mbak siapa? tanya saya. Ya. Nama saya Vita Maharani. Oh, Vita Maharani. Iya. Jelas kalau ini Kalau ibarat sepeda motor. sepeda motor Honda. Honda. Hobinya nongkrongin duda. Telaten. Senengane iki duda-duda Mas, Oh, senengane iya. Nah, karo judo telaten. Duda seneng Iya. bisa memuaskan kaum Adam. Ora takok statusnya. Status. Alhamdulillah saya masih sama saya kemarin. Duh, apa kuwi? Apa maksudnya? Statusnya apa? Statusnya pengen ngerti? Heeh. Olah, kowe engko mesti ngapeli aku terus. Kalah ora. Alah, enggak suka aku. Nah, aku kan statusku kan aku masih lajang. Ah. Iya masih lajang. Iki statusnya Enggak. iki statusnya DPO, Apa kuwi? daftar pencarian orang. Iki lho rupane. Lan ditulis ning kono emang ya iki. Apa iki kene residivis. Lajang ya? Ya, lajang. Saya itu janda. Oh, janda. Iya. Alah, janda juga enggak apa-apa. Janda sudah suwe, sudah. Kok sudah suwe piye lho? Udah lama Sing gitu. suwe apa nih? Berarti menjandanya itu udah lama. Oh, tak tua kok. Oh karo wedok iso galak men. Walaupun janda, walaupun rondo kita kan nggak masalah. Ya, Karena nggak kan masalah. ada lagunya. Piye to, Pak? Piye? Jaring aku rondo, rono rene akeh sing godha. Jaring aku Joko, sing disejo bakal teko. Jaring aku perawan, rasane enak ra karuan. Perawan rondo padha wae, sing penting enek. Anune. Alah. Apa kowe iki kok iso? Anune sapa? Ngene sapa? Alah. Tiba nganggur. Ora. Anu geser. Sebelah. Iki pendiam nak iki kita ya. Pendiam. Pendiam. Namanya siapa, Mbak? 大家晚上好，我是丫丫。 Oh, 我是我真傻，我只是我真傻。
Paham gak? Sindene sama nek kancane STY. Apa STY iki apa? Kowe ngerti ora? Sintayong. Kowe ngerti ora sinden sing sebelah iki? Napa? Kamu kan nggak tahu toh, dia itu adalah CEO yang menyamar. Wow. Tidak mungkin. PT Laguna bergerak dalam giok hijau. Kalau begitu, izinkan aku untuk menanyainya. Berdiri ya mencetro. Ngadeg oleh Duk. Lagi wis ngadeg lho Mas, iki wis ngadeg kok mbok ngadeg lagi to Mas. Iya, aku sih ngatekan. Apa nih? Apa nih? Yang sehat, Mas. Silakan kamu. Namanya? 我是个演员， Mudeng iki. Lo yang tahu lo. 不知道不明白。 Kalau lagi gue 我跟 saya. 你说一下吗？ apa-apa. 我跟你说一下吧。谢谢。万事来了，来信了吗？来，来两个。为什么谢谢？老奶你了，为什么你说谢谢？回应了，goblok. Apa omong apa? Ora enek bahasa Cina. Hauti baca ubluk. Ora enek. Gak tahu kumpul Cina. Aku suwe melat. Takono tak terjemahne. Kau lang lah. 为什么？ Phong ilang lah. 我不知道，我不认识你啊，你是谁呀？ Jenengmu ki lho sapa? Jenengmu ki sapa? Bah. Mas Basile. 你是谁呀？ Komet. 哦，后面，认识你很高兴啊。 Iya jadi. Omahmu ndi ngono. Bojonegoro, Mbak. 哦，来自在波士那个楼吗？ Iya. 啊，对啊，我是破译了六人呢。 Oke. Wingke wis mangan ngono. Wingke wis mangan, tekoki lho wingke wis mangan. 你吃饭了吗？ Hah? 你吃饭了吗？ Kowe wis mangan ngono. Gung. 还有，为什么还没吃饭？这个 Mangan gelem iki maksudnya kuwi. Kuwi pangan gelem ngono lho. Terjemahane ngono. 你要不要？ Cara nak muni Cina tenane ngono. Tenane. Wau to bade sesit make. Tenane kok dawane. Sumpah. Ape goblok nang rakyat. Oh, tenang. Takono ning kamus, golekno kamus jelene bahasa tenane ki. Wau to bade sesemimine. Ngono. None eling aku. Yang tadi lah. Wau to sesemamat mimine. 你觉得饿吗？你要吃饭。走走走走走走走米饭。 Cok. Dawane. Anggit kok ben jeding tak wong loro ne dadi cetha. Iki apa cara kendaraan nek kowe? Kendaraan. Heeh. Anu Nmax. Kok iso? Kok iso Nmax kendaraan terbaru lah Nmax iki. Gede ombo lho. Nmax bukan dari singkatannya. Lah, Apa nih? Wong ngarep ketok nyelirit. Heeh. Nggurin jepok gede. Lah iki nguri ya cilik lho. Oh, sampean ora ngerti nak ngadeg kok. Masa? Lah aku lho bolak-balik. Geser, Mbak Diana. Mbak Sapa jeneng kelancang iku? Yang Aku bahasa Jawa asmane. Bareng asma sinten di? Asmane wis mari karek watuke iki, asmane wis mari. Asmane wis mari karek watuke. Asmai nama. Tak kira apa? Namanya. Piye to? Namamu lo. Oh, namaku. Ya. Nama Mika Murni. Sudah punya keluarga. Mosok Pak Mbaran duwe. Yang dia pahami. Apa lahir kok watu deh? Maksudnya keluarga sudah bersuami Sudah atau bersuami? Belum. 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 Berarti masih single. Oh iya. Kebetulan Mas Kumet ini gedabel. Tuh. Dapelin apa? Ya anu koyok minton ya. Rumahnya mana? Saya. Ya. Rumahnya di rumah sana, agak di bawah. Anu ketrotoan ya? Ngomong kok iso muncrat. Pirang-pirang dino ki SBS ku rada-rada. Kalau dilihat dari posturnya yang seperti ini, Ya. ini kalau sepeda motor karo kendaraan ini bukan sepeda motor, Pak, tapi lebih kepada mobil. Mobil. Itu adalah mobil Isuzu Panther. Oh, apa kuwi, Mas? Sungguh-sungguh pantatnya bikin gemeter. Pantatnya. Pokoknya agar digo mlakuno ndul. Ya ora. Pokoknya kayak poliponik. Kok iso poliponik lho. Bergetar. Nek ini yang terakhir ini ki sing ngatasi kowe sing karek iki diaturi jumeneng karek kowe. Motor apa sakmene iki? Alah kudu gelem ta ora oleh. Ban cincin ban silatan awake dhewe iki. Sapa no? Aja nganti awake iki sapa sira sapa sirun kuwi lho aja nganti. Sapa sira sapa ingsun? Apa sira sapa ingsun? Berdiri. Kose. Cara nak ngedeke sinden iku kudune sing apik kaya dangdut kae di MC ini sing apik sing kondang. Ya kebetulan Mas Kumet ini kan seorang MCK. Jadi jenenge awakmu harus
Serasa kak. MC. Ya MC tading. Iya ya. MC dangdut ta? Dangdut. Oke, baik saudaraku semuanya, supaya Teluk Wetan malam hari ini benar-benar bergoyang. Salam rindu tak akan layu. Salam sayang tak akan hilang. Ada salah satu pesinden yang sangat luar biasa, cow. Mas, guyune lho aja kakean. Guyune sithik ae. Aja akeh-akeh guyune. Kakean. Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu pesinden dari Jawa Tengah Indonesia. Ada siapa dia? Hadir dari kawasan Bloraco. Kaget aku. Akeh ya babku. Jare kon sih. Ya maksudnya ki sedang-sedang saja, enggak terlalu dawa, enggak terlalu ndek. Ngono lho, Mas. Habis kamu tidak mekas sih. Mekas untukmu pecah kowe. Baik saudaraku semuanya, ada salah satu pesinden yang hadir dari kawasan Blora Jawa Tengah, cow. Tak panggilin bersama Kalijaga Kawedar. Yuk kita sambut spesial untuk Teluk Wetan. Wong kok iso. Wis anak-anak wis Tuwek-tuwek barang cengengesan didelok anake isin. Yuk, kayak ngapa? Oke. Ayo kaya kuwi. Seperti made in Kalijaga Kawedar. Kali Monggo, jaga Mas. Kawedar. Oke. We. Kayak dolanane anakku. Dolanane anakku nak batune pentek ya ngono iki. Aku rasane wong ndek ya. Tapi nek enek iki aku dadi kaya wong dhuwur. Ngono wiwe jenenge ya pelecehan terhadap seorang wanita. Nyapa? Hargailah dan hormatilah seorang wanita. Hai Mas Komet. Hei Pak Yudo. Kamu itu dilahirkan dari rahim seorang wanita adalah ibu. Loh, kok roh? Lah lahir kon dine rasa kok ibu wong Ya, goblokmu ki lho. Ya kok ibu tapi kan ibuku gak ngeden blas. Loh, kan melahirkan selama sangang sasi 10 desa kuwi nek sangang sasi 10 dina anggene ngandhut jabang bajul. Jabang bayi. Jabang bayi direwani topo broto nganti perang cakil. Oh iya. Sabil Cakil. totoane nyawa. Kok iso mok paido iki lho kowe iki. Ora aku mau Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowe pejah. Aku ki mau mbayangne Mas Iksan. Apa panas to Mbak Kombo Oh, ya, sebul. Ijal, Mas. Ojal. Umpama apa, Mas? Umpama kok Mbak Eni dadi karo aku. Heeh. Bayanganku ki siji. Apa? Umpama duwe anak telu ngono. Heeh. Weh, ndahne kak dientekno gorengan iki. Loh. Lah kok iso malah kaya piye? Lah mesti cuwili cilik. Dolan Kaya ditekke garangan. iya. Mas Komet, Nggih. ket mau tak rasa-rasano kok omonganmu iki lho kok trunyak men. Iki liyane iki lho mbok ajeni ora kaya ngono. Iki lho, liyane iki lho, tumpakane iki lho penak-penak lho aku kaya sakmono iki terusan montor apa? Ayo cek tak golekne montor to, Manak. Kowe iki wong lanang bener wong lanang, tapi lambemu iki kaya lambe wedok iki. Kaya lambe wedok kowe iki. Lenjek kowe iki. Tenan lenjeh tenan. Rasan-rasan. Iki sing anu kene kok marene. Lah kene yo golek badane. Lho. Ora ngono ketara kuwi to lho, nek Mas. melecehkan sampean. Melecehkan banget lho. Aku iki padha-padha wanitane lho. Apa mbok ecek kaya ngono kaya sakit hatiku lho, Mas. Hati. Wah, lha hati kok serono. Nek bengi ati mlorot tekan kene kok iso. Wah, Oh iya banget. wekku yo yo ta.
Wong mbok rempeyek ning aja diremet-remet. Apa? Ngenyek ya ngenyek ning aja banget-banget. Mbak Eni iki ya salah sawijine wanita lho. Sepet-sepet sawune entah diempet-empet kok ora betah. Lambe nek lambe wedok ya ngene iki. Ha, kapan mli culek matamu kok. Sapa sing mlilip? Lha kuwi mitamu ngene lho Pak kuwi. Tre mataku perang-perang dina ngene to. Mecicil. Berhadapan dengan seorang wanita. Awake dhewe iki kaya dene kejugrukan Gunung Sari kalau bareng segara madu. Ketemu karo wanita ayu rupane mbranyak pasemone kulit kuning ngemu giring pengawak menjangan ketawang gaya mawa teja ngemu sudama. Mila datang momo Kanjeng Cinandra pasuryane kurang candra luweh warna ibarat kaya widodari sing ngejo wantah. Ngono lho. Widodari kok gedabel. Lho kaya dibaleni lho le ngece lho. Anu kuwi lho. Ngece terus. Lho, Wong kuwi mbah arep dikaya ngopo? Nek jeneng karo sesandingan karo bojo kuwi diunggulne. Loh, aku ki omong apa eneke? Apa yang saya lihat ya ta? Ini real atau kenyataan? Betul. Wingi aku 350 apik, Mas. Wah, Terus saya tapi lho. Mbak Eni. Pripun Mas Yudo? Sing tak jali Ayo tak, awakmu Mbak. ya kudu sing sabar ya. Ngadepi wong lanang Sakmene gala-gala iso. Alah. Aku diingin terus sakit gala-gala. ngadepi wong lanang sing kaya ngono iki kudu sabar ya Mbak. Sabar aku sabar Mas. Oh Nadiano ngedibel ngene lho bendina yo nangkring ae lho cah kuwi. Lho, lha pas anu Pas apa? pas gak sadar kae. Gak sadar kok bendina gendeng apa piye kowe iki? Lah doyane ya nak pas gak sadar ya Mas. Mbok dirayu ta. Dadine iki ra sadar, gandengan aku iki ra sadar. Ora guyon. Ngantek duwe anak 15 sih gak sadar. Ora sadar. 15 iki jane metu ndi? Ongkur loro. Macem-macem tak idoni kapok. Wah, mau wis ngalih cangkem kok, Mas. Cangkeme melarat. Mau Mas Yudo nyondro apik. Cara sampean nyondro buene iki kaya apa, Mas? Aku lho. Cara iwak apa? Ngono. Lah, Ibarate. Sik iku mau liyane kendaraan aku apa sik ngono lho ben adil. bodi ya lho. Oh. Lho piye? Ya pi lho. Kendaraan ya Minti 69 lho. Gak iso minti bilang. Saiki selah suarane hotok. Saiki larang lho Mas kuwi. Wong kok Minti. Eni Wulandari la. Saiki enek larane to. Iya. Walah. Kowe kudune mbayar sing wibawa to, Mas, mbayar sing wibawa kaya Mas Yudo ngene iki sawanget boten tak idoni lho. Minggir pernah kowe tak idoni kowe kok. Aku ndelok. Ora niki wong lanange diketokno lanange ngono lho. Ya ta jare disilakno ngene lho. Seret. Nah. Dodo dibuka. Ngek. Mlaku, Mas. Ya ngono sampean ra ngomongi. Ketok gagah. Lha iki dalang apa? Kale gagah ngene iki lho, Mas. Mustikaning jagat Dyah Ayu Eni Wulandari la. Kados pundi Turun tok, Kang bentar. Mas? Sakureping langit salumaing bumi. Ora ana wanita kang ndak tresnani kejaba mung sliramu Yayi Eni Wulandari. Panjenengan mriku saged bumi Kang Mas. Ki tenan jare. Gedeng aku aja ngono kuwi lho Kang Mas. Kaya-kaya ning jagat ora ana papat ning donya ora ana 5. Kira ta, mikir. Ngono lho cara tak contoni kowe. Iki dicontoni. Saka kana. Iso ora? Coba. Iki bakul wayang bareng ngene kene. Rama Assalamualaikum. Tap Mas, nun sewu Mas. Mandek sih Mas, tap. Wis dicontoni kok ya. Kata-katane lho. Perkara toprak genek sing nanggap ya roh cangkemmu sing kaya ngono lho. Lah aku mau kon jerak semong. Aja coprakan aku ra iso, Mas. Kudu iso lho iki pamendutane para bapak-bapak sapa kuwi? Kuwi lho jenenge. Bapak Santoso. Lah, kok iso? Lah, Nah, Aku terus kata-katane iki, Yayi, aku sing teko Yayi. Aku sing teko Yayi. Lah, itu. Dumadine Candi Prambanan.
Boko. Cari balon. Bandung Bondowoso. Ning kalapa. Iki doprak sing arang-arang tanggapan wis sinden tuwek. Rama-rama maneman. Mercah. Saji. Tiangnya mboten enten ngalah kon, Mas. Ijek ngono. Ah, koprok gendeng. Iki lho terus omongnya soal hapan. Ditang ah. Ora ana wong ayu kejaba sliramu wong ayu. Kados pundi Batang Mas. Pujane ngatiku. Sik. Batang Mas. Lah, mimpi ta kudune? Lah kudune piye? Kakang Mas. Wah. Kakang Mas ki nek bagus. Bagus. Aku. Elek. Kowe iki Batang Mas. Batang Mas. Ora masalah, sepenting mambu. Ora ana wong wadon ya kejaba sliramu wong ayu. Ya kene aku arep pamit karo sliramu. Mangertenono aku ora tugas ya, Bang. Kata-katane. Maksudnya kowe dikon apa? Aku mbah Lho, kowe iki dadi sapa? Bandung. Lakone. oh Bandung gua Tangerang ki. Bandung Bondowoso. Sri Tanjung lho, kowe Sri Tanjung. Diutus Bupati Tumbaling Praja. Sri Tanjung Sido Peksa. Diutus Bupati Tumbaling Praja, Mas ki pelung glungglung, blanet pelung glunggung. Lho. Lah aku sing apa? Kowe sida paksa. Aku diutus marang sapa sapa? Sinuwun. Sinuwun Sela Hadikrama supaya ngupadyana Supaya- Tumbaling Praja Mas 30 gumbala 13 minangka kanggo tetumbalaning praja. Mula kang saka kuwi yayi, ati-ati marang apa to? omong dhewe Mas. Lah, iki tak warahi ngene lho, Met, kok nesunan lho iki. Tak kok nyatetmu. Aku diutus marang Sela Hadikrama ngupadi emas 3 glundung ana ing sakjroning wana. Mula aku pamit ya wong ayu. Kang Mas. Iya. Sida paksa. Hmm. Pujane atiku wong kakus. Kakung. Kakus terus. Maksudnya wong kakung sing bagus disingkat kakus. Oh, singkatan. Mboten dados menapa panjenengan mbok menawi badhe napa nika ngupati Tumbaling Praja. Iya, wong ayu. Kang Mas. Kowe aja neko-neko. Boten. Jaga atimu. Setya setuju Kang. Iya. Wis ngono ya, Tanjung. Panjenengan ingkang atos-atos Kang. Iya. Jaranku nanti. Tok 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 tok, tok. Tanjung, Tanjung. Hai, Sri Tanjung. Telung tok dan. Boten dangu sewu. Kanjeng Adipati. Pasan semijet kowe ngrantrang nggonku kramtu sliramu wong ayu. Gendak tak gerah cindasmu. Boten gantos menapa panjenengan rawuh wonten kepatihan Sukodana. Ongko. Yo ing papan kene aku bakal ngetokke isi sing atiku. Yen sejatine mau mung samudanaku Sida Beksa ndak utus Bupati Tumbaling Praja ning sejatine aku kepengin ketemu karo sliramu wong ayu. Panjenengan Iya. menika namung samudana. Samudana. Kancingen. Pangapunten Kang. Satine mangertenono Tanjung. Yen aku tresno banget karo sliramu mara diake caketa marang aku bakal ndak pundhut garwa. Tung mekane to tok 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 tok. Kowe kudu manut Tanjung. Kowe kudu manut. Manut bapak-bapak. Kowe kudu manut. Sida Beksa. Aku digonjak karo Sri Tanjung. Aku bakal diperkosa karo bojomu ta. Anu, Sida Beksa. Bojomu wis tumindak sedeng ana ing netraku, ana sadene mataku, dhewe matamu kudu ngerti ana Tanjung. Tanjung. Ora nyong kok rang.
kok ora ngira anggon. Iki diedel-edel ki lho. Alon ora, ula kena kena koplenge. Aku mau bakal dirudo paripeksa. Bojomu tumindak saedan tidak paksa. Kang Mas, masuk masukipun Kanjeng Silahati Krama ingkang badhe Aku ora mungkin. Tidak bisu, tidak Ora bisa. nyono ora ngira. Lah, betul. Ning mburiku kowe kaya ngono, Tanjung. Tolong tok entak. Kowe tumindak sedeng. Kowe tumindak sendeng. Ajar esa. Dateng kula Kang. Ngayati deh. Tuk. Yo kene. Wong sing paling tak tresnani. Ora ana liya nang donya. Jebul malah tumindakmu nglarani atiku. Masih terpaksa. Ajar esa. Parengno Tanjung matur ingkang sejatosipun. Aja, wis ora usah ngomong apa-apa. Aku wis delok dhewe kelakuanmu kaya ngono iki. Mboten leres mboten kados ingkang panjenengan. Ya aja dolanan barang landhep. Wiweke sapa? Aja dolanan barang landhep. Nyilek diluk. Milih ya ana tembung. Nyambut, Pak. Ah, bayar. Bayar. Ah. Anu golekno silet ya, Mas. Silete bongko pokok. Ngene tok. Menyudi. Ajar esa. Namun panjenengan ingkang kula tresnani Kang Mas boten wonten sanes. Piye aku kudu percaya kowe? Tok terus. Piye aku kudu iso percaya yen nang ngarepe mataku kowe kaya ngono, Jung? Mbuktiaken menawi kula Tok-tok nek ora iki. Ora, wis Nek gak anu tutup tok. wis. Kaya mutung ya. Nek gak anu nang dilok. Diiringi iki ben dramatis. Dramatis. Tapi nek keterusan kaya latihan. Toprak kok. Wadah nek toprak ajaran ya. Blang gitu. Wis Iki tenanan lho, paguyuban toprak terkenal saka Tulungagung. Tulungagung siswa sedaya. Sedaya. Budaya. budaya. Siswa budaya. Budaya. Nggih, budaya. Teko ndi, Wong? Siswa Budaya. Iki lho. wis tumindak sedeng. Sedeng kowe bakal petani. Pateni kok petani semono. Pirang-pirang dumone akeh. Tak petani sik lagi tak pateni. Ateni. Pateni. Jeh Kang Mas. Yo, dipateni kok njeri. Belajar sik no, belajar sik koplok tikes ngono. Oh, gak mentolo aku. Alah. Ora apa-apa wong toprak ora. Gak apa-apa. Ora apa-apa. Aku ora percaya. Wah, rogo. Ora diapa-apane kok. Lah kelaran jenenge. Sampai muncrat. Wong gerang kok ngiler. Wong gerang kok ngiler. Aku angger karo kaya ngiler. Kaya bayak. Oh alah. Alah pisane kok. Tuwek ngileran. Lah iya. Tuwek ngileran. Kowe kuwi lho. Lah ya aku. Ajaran. Aja mbok raga. Karena wong kelaran iki ngono kuwi. Wong kelarane gerak. Ini kelaran ngono kuwi. Kelaran apa kepenekan? Kelaran. Saya kok empuk. Saya rada keras. Aku ora percaya. Ampun Kang. Betul. Kuwi ora salah, kuwi ora salah. Sisa Ora perkara kan Kok belajar lho. Iki sapa-sapa mbok ajar iki piye Wong to? delok barang mbok ajar. Orang yang ngono Dek engko. Iki sing perani aki. Oh iya, aku. Oh ya aku. Aku ora percaya kan petin nih kowe. Kang Mas itu paksa. Tanjung Sakang mbok menawi mangke kedah pecah wonten asta panjenengan. Yo. Nanging saderengipun pun Piye? ajari. Ya omong apa kok gak jelas. Pituno, Aku wis seru. Tanjung badhe mitungkas Kang Mas. Piye? Mbok pilih mangke getih kula anggun banget. Iya. Teges Tanjung menika sampun tumindak sending. Terus? Menapa ingkang panjenengan ngendikaaken? Nanging Gusti
Wangsuk-wangsulipun Kang Mas. Piye? Bila getih kula kudu arum. Tenis Tanjung menika taksih suci. Namung panjenengan Rebakmu Mas, rebakmu. kula tresnani Kang Mas. Wis mati dening aku yo kowe. Oh. Yen to. Oh. Yo ngono tak tambah 7 stek. Apa enak Mas. Iki piye? Maksudku aku ngajari rebak lho ben rada anu. Oke, rasane dhek renah rene. Lha iki dudu Marah rebab meslek. pokoke. Wong kok badhe mitono dateng. Mentol ora mentol kowe tiba pati. Keculek matane lho. Kesetrum lho. Ngene Gak iki. penak gak penak. Kena karo dalang lho. Lah kono lho. Iku mati barang iso meteng lho. Lah iki mati ae cek bergendak Dik. Lah kono lho. Sakwise Sakwise mbok pateni, Hah? iki nyawane jek urung begitu anu kowe ketok jek enek. Urung, ketoke urung. Oh, sing kene Jek, sing kene Jek, sing kene Jek. Oh iya. Malah mbok ngonokne. Tak senggaki. Wis mati ya, Dik? Wis mati terus iki. Terus tak apa lagi? Kamu kan mitungkas to? Iya. Roh mitungkas ora kowe paham mitungkas ora? Alah, alah. Apa to? Mitungkas melih. Ah, meling to. Mekas. Kan tadi sudah Iki kan mekas lho. darahe apa ngono ya ta? Kita B to. Lho, kok B? Eh? Nek ambune banger, Banger? kesek tumindak sedeng. Sedeng. Tapi nek ambune hanggondo wangi arum, Iya. dek ora salah. Ora salah. Heeh. Tak ambune ya? Iya, ambunan. Endi darahe? Ya golekno ta darahe metune nggon ndi ngene. Ah, biasanya ya kono. Lah ndek mau sing mbok suduk endi? Oh, kono. Lho, ngono terus kowe. Lho. Alah. Kaget. Piye kok keliru terus? Aku wong ketoprak. jar kakek aneh tenan. Ngetoprak. Serius, Gur serius. sat. Ketoprak gur 180 lah kakek aturan. Kowe dadi bar nganggo ngene. Ya. Kowe madhep rono dadi dramane ben ketok. Ngene sik. Lagek. Lho, lagek ngono. Lah terus caca iki mek apa? Tata terus mlayu rono. Kowe langsung tundak dak ngono keblok. Loh! Tung, aja. Apa ini kene lho? Iya lah. Mas, tanggapan. Mas, tanggapan ya. Ayo. Tanggapan ayo. Jare kon mlayu. Sapa sing ngomong mau wong kon mlayu mau sapa? Iki Lho lho. Mas sing dikaren Mas komenti nek wis lho terus tundak dak. Ngono bareng. Lah, Ngono. Baleni. kali jaga kawedar ya goblok. Lah ora tau training lho, Mas. Aku mau nyawang buene nak ngadeg. Kuwi kaya wak pindang. Mok. Bareng saka kene. Iya. Kaya wak P. Ombu. Dosa ben kualat. Pelah induk. Iya. Loh! Tundak dadak. Dadung. Weh, maling. Bener apa durung? Ya bener. Lah kok cuangkem tok. Lah kudune lho. Alatmu ki lho. Ditabuh bareng. Kene wis ngene. Tabuh to, Yo. Dah. Loh, ngono terus ditabuh bareng. Oh, alah Mas kok ya ora. Baleni. Iya. Bubuk nek. Loh. Oh, wes. Sepur Mas, sepur. Bar minggir sik Mas. Minggir sik. Ngene Mas, aku wes sing Piye? aku wes sing jelas nih. Ya ndang Ngene lho, nah aku mau ngene ta ya. Nek wis Aku lho alat iki dol. Nggone sapa? Gone sapa didal? Maksudnya ditabuh Mas, tapi mboten bareng ngoten niku setunggal-setunggal nabuh. Nabuh setunggal-setunggal. Nggih. Tabuh siji. Capek aku. Tabuh siji-siji, nek gak paham kok ya Allah.
Loh. Loh. Pateni aku. Ora ketoprak rapaten. Nesu. Kok nesu, kok nesunan. Dikira lho ya ora tenaga. Kok gaya karek ndo lho kok. Lah tapi ping 6 iki. Ya. Ambune piye ambune? Tanjung. Mangil seneh kok gembeng meng to. Rebape Mas, rebape Mas. Ampune anggondo wangi jung. Ketonku. Ya ngono. Arang-arang ngene iki dadi ya ampun. Ayo ketoprarane ajine. Angger sedya dingek-ngek. Iki aku piye? Piye iki wangi apa banger? Wangi Ora apa rampung kok. Ambune anggondo wangi berarti kowe ora luput Tanjung. Aku sing luput tak yo. Aku sing luput Tanjung. Ruangkul bingkel-ingkel langsung. Heh? Iya langsung ngono. Tahu tak ingkel-ingkel muni. Ngono. Aku sing luput Tanjung. Ruk. Matine preman ya jegang ngono kuwi. Wong matine preman kok iso. Mati aja jegang. Tak sunat. Iya, wah fragmene ya apik ya. Sae. Jan, ketoprak elok ki apike jenenge ketoprak apa Mas kaya ngene iki? Sido bubar. Gong niki wonten mamundutan Mbak Eni. Nggih. Wau bapak-bapak pamong ngersake Mbak Eni nembang nggih menika kaya pedang kuning dhewe. Podang kene kok capek gunung. Podang kuning. Podang kuning berarti. Nggih ditayubke. Oh iya, buka bonang. 6 loro jijiro lu. Lah. Slendro. Dronyok. Oh meruh. Kok iso kemeruh ngono. 6 loro jijiro. Mbak lho badhe pembagian door prize lho teputi. Pak Lurah mempersiapkan. Ya tembange kayak apa wae, buka bonang. Tundang. Sugeng dalu para pamirsa ingkang rawuh wonten ing dalu punika. Sapunika katuraken tetembangan podang kuning garep tayub grobogan bersemi. Atur pangipun Dumateng Margogung ing desa Teluk Wetan. Sayang
Oke, Mas. Dipinangkani panyune padha angkone. Mas Komet. Nggih. Ini sapa iki pojok iki ning. Oh, pojok. Niki. Loro Mbak Vita sama ini. Oh iya, ya Mbak. Sama tiga iki menik-menik iki sapa? Ayo berdiri. Wajah baru kok. Sesuk seloran, Nduk. Besok kosong enggak? Oh, besok tidur oke. Mbok susul ora? Enggak aku. Berdiri ya. Lagunya apa? Napa yang viral-viral sekarang ya boleh? Monggo yang penting dangdut. Oke. Lagunya napa, Pak? Umumnya plaka, Mas. Ojing together. Oh, Ojing together plaka. Ojing together. Malam terakhir. Nah, oh iya malam terakhir. Yang terhit nih malam terakhir. Nah, ayo berdua. Berdiri. Malam terakhir. Ayo Mbak berdiri Mbak. Ayo engkut pikir keri ayo. Nah, yang penting ngadeg sih. Siap, nggih. Oh nggih. Oh, Pak Egi request aja mau turun. Nggih, dipun asta. Dipun asta, Pak. Wah, sukses selalu Pak Egi, sukses selalu. Welahan yo ngono. Ah, saiki gentenan Teluk Wetan. Iya. Welahan jane tanggal 29 April ini gandeng tumbuk ya ora sida wayang. Nek 30 yo kenek lho jane ngono. Geser. Ndak. Ayo, malam terakhir Mbak Vita. Oke. Lagunya apa? Malam terakhir. Malam terakhir. Garap ojing ya, Mas. Oke, Mas Dika ACC. Kayak ngopo ralnya tinggal. Volume naikkan dikit. Malam ini. Oh iya. Malam Oh, begitu. Iya. untuk Heeh. Mbak genteni Mbak. Apa? Iya, begitu. Esok kak. Aku sing di. Aku pak kowe. Enggak. Esok aku akan Bergilama kembali. kuharapkan agar engkau sabar menanti. Sebentar Mas, aku sabar selalu. Wasik. Kali saya kawan baru di piala saya musik Indonesia. Wok. Yo, senenganku.
the Mic Victory Kalijaga Kawanar. Sudah ya. Terima kasih. LKMD.